Iya, Pak Sukadi. Nyuwun cinta tak pisahkan kene duwe 50. Ngeten niki cinta tak terpisahkan niku duet no. Loh iya duet. Kira-kira sapa? Jadi harus ada pasangannya yang yang jelas. Tapi gitu. ini ya digem ya paruan ya. Iya. Aku pengen Mas Diki. Ya, Mas Diki nyaron ya. Aku pengen penasaran kalau Mas Diki. Iya. Siapa ini yang mau ini? Apa? Siapa? Pak siapa? Rizky apa? Sing ngene. Wis sak nganggure lah Om. Om Mas. Iya. Ini aku tahu karo kok sing sampean niku. Tahu sampean upload IG ya. Iya. Apa sampean tahu kalau sing iki Mas Rizky kae sing sebelah Bajono kae. Aduh, kene wis tahu ta Mas. Lah kok bareng-bareng lo ketemu bareng ki piye to? Nah, ya apa? Ngene iki jenenge jodoh lho Mas nggih. Jodoh. Heeh, padahal omane yo ada terus ketemu. Ketemu bareng lo dijak foto-foto bareng ya. Iya, ya ampun,